menarik minat para wisatawan. Banyuwangi ritual adat Sebelang Olesari ing Desa Olesari Kecamatan Braga Kabupaten Banyuwangi maneh pelaksanaan kanthi rame lan hikmat. Acara punika dipun lampahaken wiwit tanggal 3 likur ngantos 29 Maret 2026 utawi ing wiwitan wulan Syawal. Dados wujud tradisi resik desa lan tolak balik ing sampun lumampah turun temurun. Beda kaliyan pagelaran seni biasa, Sebelang Olesari tasih ayu dipunpitusi acara tradisional lan dipunpitadosi pikantuk pawiyatan saking Garba nalika nari-penari wonten ing kahanan Josolani utawi kasebat nalika gereja ngajak irama gending. Tradisi majuine pinten-pinten badhe gapan ngaaken lan warga masyarakat midapaken prahara ing acara sadurunge puncak ritual. Ada selametan ing makam para leluhur lan papan-papan sakral sanesipun. Dening masyarakat tradisi punika dipun pitadosi sanget dadi kaslametan, kajujuran lan kaseimbangan antarane manungsa kaliyan alam. Bupati Banyuwangi Ibu Kristiandani ngendika bilih tradisi punika dados salah satunggal bondo budaya ingkang gadah dimulai saking anom. Banyuwangi bukti sangat kaliyan tradisi lan budaya kita badhe tansah upaya nglaksanakaken punika minangka warisan leluhur kangge generasi besok-besok. Hadiripun Kepala Desa Olesari Joko Muklis ngaturaken panuwun amargi acara punika saged lumampah kanthi lancar. Mugi-mugi generasi muda ingkang kenging saged tansah njaga lan nglastonaken tradisi punika supados boten ical dipunlampahi jaman.